Lenggirkan no Gusti Allah mawon menilai nganom mari kemuliaan akhlak ya Rasulullah, maka kita pastikan panci orang mau menungsa sing bagus ya akhlaknya niku ngungkuli maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena memang salah satu tugas utama Rasulullah wa amarna bidzalika irsyadan lana wa ta'lima. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlut tuqa wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'da. Wonten pangarsanipun para alim, para kiai, masyayikh, asatidz sedaya ingkang tuhu kawula cadhong barokah ilmu manfaatipun. Wabil akhos ngarsanipun al-mukarram Mas Kiai Sulaiman Jazuli ingkang tuhu kawula cadhong barokah ilmu manfaatipun. Para kiai sanesipun ingkang boten waged kawula sebat asma, boten ateges ngirangi raos takdim kawula ingkang tuhu kawula dherekaken. Para sepuh bini sepuh ingkang kawula mulyakaken, para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Yu, sedaya ingkang tuhu kawula hormati. Umumipun dumateng sedaya para pirawuh muslimin wal muslimat rahimakumullah. Awalan sesarengan monggo lahiraken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten kesempatan ingkang sae menika kita sedaya waget sareng-sareng hadir wonten ing menika panggenan wonten ing majelis ingkang mubarakah. Mugia pakempalan kita sedaya punika saestu dados wasilah pikantuk ridhonipun Allah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Berkah silaturahim mugia saestu kita sedaya sakmake waget pinaringan yuswa ingkang panjang. Allahumma amin. Pinaringan rizki ingkang berkah ingkang jembar. Allahumma amin. Sholawat wasalam kita aturaken jumaken ajunan dalam panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ngajeng-ngajeng barokah syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Pangajab mugia kita sedaya waget kaaken dados umatipun ingkang sakmake waget nampi syafaatipun fi urasati yaumil qiyamah. Para pirawuh, para bapak, para ibu ingkang tansah kawula hormati, kawula lan panjenengan punika sering mendengar kata syafaat. Sering dalam setiap momen pembicaraan kita niku mireng tiyang ingkang matur nyuwun utawi ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi. Kira-kira jenengan sing rawuh wonten mriki Bapak Ibu Mas-mas sedaya kepengin disyafaati Kanjeng Nabi mboten, Pak? Pengen nggih. Cobi kita amati sekedap. Jenengan oleh nglakoni segala macam ketaatan. Mulai sholat, puasa, sedekah sing wajib, sing sunat. Niku purun panjenengan tindakaken yakin napa mboten nek ngamal niku bisa wujudaken dadi swarga, Pak? Yakin napa mboten? Salat jenengan, puasa jenengan, sedekah sing wajib sing sunat jenengan gadahi keyakinan mboten nek bisa nylametaken besok nang aring akhirat.
Kulo mboten matur insyaallah Pak. Niki yakin kalau mboten toh. Yakin nggih. Sedaya yakin nek ibadah jenengan bisa wujudaken selamat bejing teng akhirat nggih. Sepakat? Sepakat? Berarti kita sepakat juga untuk tidak pernah berharap syafaat Kanjeng Nabi. Setuju? Kita sepakat bahwa kelak di akhirat tidak butuh syafaat utawi pertolongan Kanjeng Nabi. Sepakat betul? Sing jero sepakat, sing jaga boten. Coba saya ulang sekali lagi, sepakat apa tidak bahwa kelak di akhirat kita sudah tidak butuh syafaatnya Rasulullah? Sepakat bukan? Tetap tesih butuh. Ketika jenengan matur tesih butuh, nopo bisa dikatakan nek ngibadah niku bisa ngujudaken tekan surgane Gusti Allah. Yakin apa betul berarti? Sepindah malih. Yakin apa betul ibadah jenengan bisa wujudaken tekan surgane Gusti Allah? Mulai bingung. Yang namanya yakin tidak pakai tapi Mas. Yakin nomor betul sepindah malih bisa wujudaken tekan surgane Gusti Allah. Berarti sekali lagi kita tidak butuh syafaat Rasulullah. Nggih, setuju nggih? Ngaten Pak. Mriki wonten tukang beres nggih. Maka coba kula tetangget dengan salah satu penderes sing rawuh teng mriki. Utawi si orang beres yang bertemu-temu lah. Menurut jenengan tukang beres esuk sore gelem penekan nanggone wit glugu niku mergo yakin wonten badheke napa ora ngandel Pak. Tukang jaring aben dinten turun jaring teng napa teng laut teng kale napa teng pundi mawon sore dipasang esuk ditiliki sore pasang malih esuk ditiliki niku anu ora ngandel nek teng niku enten iwake napa yakin enten iwake Pak. Saya setuju penasaran dok Mas. Niki kaitan dengan ibadah kita. Jelas Gusti Allah niku nek jauh wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kula jenengan iki dijawuhi karo Gusti Allah kon ibadah kon nyembah ngewula maring Gusti Allah hatta ya'tiyakal yakin. Sehingga teng atine kula jenengan niki ada rasa keyakinan maring Gusti Allah. Berarti niki sepindah malih cara jenengan yakin napa mboten ibadah bisa wujudaken paring swarga? Yakin nggih? Kita tetap berharap berikhtiar dan memiliki keyakinan bahwa ketaatan yang kula jenengan iki dadi wasilah besok teng akhirat bisa selamat nalikane ngadepi hisabe Gusti Allah. Terima kasih. Ditinggal kok Mas kayak ngepani titik kok.
Rugi mau soalnya jangan balik karang gitu. Sok-sok 3 bulan ya. Itu jaga penjaga ya. Boten Mas Buyon Mas. Termasuk dalam niki kita sedaya sinaosa mangertos kawontenan alam ingkang sabut kados mekaten bahasane cuaca ekstrim. Hujan niku lagi dipun murahaken kalian Gusti Allah kok purun berbondong-bondong rawuh makempal wonten mriki jenengan pasti punya satu tujuan. Sing kula kepengin ngertos tujuane jenengan rawuh mriki niku napa Pak? Mulukan nggih. Tujuane mulukan. Setuju? Kenapa hanya berhenti jenengan rawuh mriki hanya memiliki satu tujuan kepengin mulukan tok? Ku sampai tekan kono Mas tujuane. Mboten nggih. Niki sing terkadang kula lan panjenengan kira ngontrol. Padahal jelas kabeh niku pun apal innamal a'malu binniyat. Menungso badhe pikantuk nopo dari perilaku dan amalnya niki gumantung saka niate. Jenengan rawuh mriki kon niate mulutan tok, maka jenengan hanya badhe pikantuk ganjarane wong ngrawuhi mulutan. Tapi ketika kula jenengan rawuh wonten mriki dengan membawa berbagai macam niat kesaenan, niat mulutan, niat hormat maring dina utawi sasi laire Rasulullah supaya lebih bisa mengenal Rasulullah, supados saged lebih menumbuhkan raos mahabbah cinta remen kalian Rasulullah, maka balasan ingkang kawula panjenengan tampi niku gumantung saka anggonipun rawuh wonten mriki kanthi beto niat saking dalam. Padahal siri as-Saqati niku nate dalu ngaten Pak. Ma min mahabbin au baitin au masjidin yuqra'u fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa hafatil malaikah wa amruhum birrahmati waridwan. Ora nono panggonan, ora nono rumah, ora nono masjid, musola kok teng riku diwaosaken sejarah perjalanannya Rasulullah. Teng riku dianakaken mulut dan diceritakan sisi perjuangan Rasulullah illa hafatil malaika. Kejawi panggonan kala wau badhe dipun rubung kaliyan para malaikat. Lah napa malaikat kok purun rubung? Wa amruhum birrahmati wa ridwan minallah. Tiyang napa malaikat wau sami ngrubung nanggone wong sing padha mulutan krana perlu badhe tundung rahmat lan karidoane Gusti Allah. Ya meskipun harus kita akui Pak Bu, bahwa tradisi mulutan kita yang sudah kita laksanakan dalam tempo waktu beratus-ratus tahun yang silam oleh pendahulu-pendahulu kita, akhir-akhir ini seringkali dikukap dan diungkit oleh orang-orang yang tidak sejalan dengan pemikiran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka di kalangan wong senjabane kula jenengan sing ngomongaken mulutan niku penggawean bid'ah. Angger mulutan niki sae mesti wis dilakoni nang zamane para sahabat. Nyatane nang zamane sahabat ora ono mulutan. Berarti wong mulutan niku bid'ah. Wong bid'ah niku bakal mlebu, wong bid'ah niku kesasar, wong kesasar niku bakal mlebu neraka. Jenengan dikabari wong mulutan dadi sebab mlebu neraka bunga napa susah, Pak? Susah, Mas. Cara kula bunga bae, Pak. Sebab napa? Kalau kita yang mulutan, kalau kita yang menunjang sebagai satu ekspresi kecintaan kita terhadap kekasih Gusti Allah, dianggap mlebu neraka. Nah, mereka sing ora mulutan, mereka yang tidak mengekspresikan cintanya kepada Rasulullah, mesti nerakane nang isor derek, Pak. Jadi minimal kalau jenengan kurang pakai panas bisa bajikan itu, Mas. Bajikan mau sing ora pada film mulutan.
Dan ini seorang ulama sekali berimam asili ashabat imamon dawuh. Orang panggonan rumah masjid atau panggonan apa baik kok tengeriku dianakaken dulu dan kecoba panggonan mau bakal digerut dening para malaikat perlu tundun rahmat, perlu tundun kawalasane Gusti Allah, tundun karidoane Gusti Allah. Jadi besar harapan kita bahwa mungkin yang terlihat makhluk Gusti Allah ini namun sementen. Tapi kita husnudon bahwa di antara kita ini berjubel-jubel ribuan bahkan ratusan ribu malaikat sing ngedumaken rahmat kanggone Gusti Allah, bukan gone wong sing padha gelem hormat maring dina laire Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Bunga apa susah darani buluban mlebu neraka, Mas? Wis malik bunga. Lo pentingnya ngawas kan terliki. Lo pantas naik Kanjeng Nabi iku dawuh, wong kok 40 hari tidak pernah mendengar nasihat agama, wong kok nganti liwat 40 dina ora ngaji, niku bakal qasat qalbuhu, bakal atos atine. Wong kapalane atos atine niku akan sulit untuk menerima nasihat kebenaran. Wong kadung atos atine, Pak, umume angger dikandani wong niku malah bales ngandani. Ndak apa sih ngomong, jadi bocane. Iki jan Masya Allah. Tapi kula yakin sedaya ingkang rawuh wonten mriki panggenan bertonia ingkang sae saestu namun kangge mujudaken raos mahabbah remen kaliyan Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin. Ditambah malih seorang ulama niku nggih nate dawuh ngaten, man qasada mautina yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada riyadun min riyadil jannah fa innahu la yaqsudu dzalikal maudi illa li mahabbati rasul. Orang wong sing berjalan saking dalangan masing-masing ngumpul nang satu tempat sing tengeriku dianakaken mulutan dibacakan cerita sejarah perjalanan Rasulullah, mongko tiang kala wau sami kalian tiang ingkang lampah tumuju maring taman swargane Gusti Allah. Dadi jenengan sing saking dalem lampah dugi mriki niku kereken kaya wong lagi mlaku nuju taman swargane Gusti Allah. Li annahu la yaqsudu dzalikal mawdi' illa bi mahabbati rasul. Karena tiang kala wau mboten badhe dugi teng panggenan mulutan nek teng manahe mboten wonten raos remen kaliyan Kanjeng Nabi. Kang moko yuhsyarul mar'u yaumal qiyamah mangaman ahabba. Menungsa besok teng akhirat niku bakal dikumpulaken bareng-bareng karo wong sing dicemeni nalikane teng alam dunya. Wong nang alam dunya kok remen karo Kanjeng Nabi, teng akhirat kumpul karo Kanjeng Nabi. Ora ono panggonane Kanjeng Nabi kejaba nang gone swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Mantan bombong, Mas. Mantan badan nih. Masya Allah. Ini satu rahmat terbesar. Nah kepripun boten Allah Subhanahu wa taala niki tidak menciptakan makhluk dari jenis apapun, baik dari jenis malaikat, dari jenis manusia, dari jenis jin, nopo malih jenis binatang sing lebih sempurna, lebih mulia daripada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nate di tangleti tiyang ngoten lah. Pak Kiai, jarene makhluk Gusti Allah sing paling sempurna khalqan wa khuluqan, secara bentuk fisik maupun akhlaknya niki Rasulullah. Tapi kenapa gerana kok cerita bahkan digawe puji-pujian wong sing paling gagah niku jarene Nabi Yusuf. Jadi ada gini ke puji-pujian. Teman wong gagah ora sembahyang. Teman wong gagah ora sembahyang
gagah tembi sira kelawan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf gagah mislakoni sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashab liman qad wahada wal ali wal ashab liman qad wahada. Tenriki jelas seolah-olah makhluk Gusti Allah sing paling bagus rupane niku Nabi Yusuf alaihi salam. Ngaten Mbah. Panci mboten wonten satupun makhluk Gusti Allah dari jenis manapun, dari bangsa apapun, sing secara bentuk niku lebih bagus daripada Kanjeng Nabi. Napa malih secara akhlak. Akhlak Kanjeng Nabi niku mboten namung dialem teng menungsa tok. Tapi Gusti Allah langsung ngalem maring akhlak Kanjeng Nabi, wa innaka la'ala khuluqin adzim. Lan yakti sira Muhammad iku ing atase akhlak utawi budi pekerti ingkang agung. Nek Gusti Allah mawon niku ngalem maring akhlak Kanjeng Nabi, berarti jelas nek sosok Rasulullah niki merupakan satu manusia sing wis sempurna secara akhlak. Lah bagusnya nang sebelah ndi ngaten bagus. Nabi Yusuf diparingi rupa ganteng. Niku minangka mukjizat sing diwehaken nang maring Gusti Allah kanggo Nabi Yusuf. Lah Rasulullah niki diberikan ketampanan wajah bukan sebagai mukjizat tapi sebagai kemuliaan atau karomah. Sing jenengane keramat karomah itu tidak akan pernah menciptakan fitnah. Nabi Yusuf diparingi wajah sing ganteng tapi dadi sebab kefitnahe Nabi Yusuf. Krono saking bagusnya rupane sampai-sampai menghantarkan Nabi Yusuf 7 tahun Pak nang penjara. Mung gara-gara rupane ganteng. Jadi sing ganteng-ganteng hati-hati Mas. Nek kulo ora ganteng kawan lain Mas. Urung lain mesti ganteng. Nah sementara Rasulullah bagus fisiknya niki bukan merupakan sebuah mukjizat, tapi karomah atau kemuliaan. Sing jenengane kemuliaan iki tidak akan pernah menjadikan fitnah. Jadi umpama gambaran sing mudah, Kanjeng Nabi niku kita ibaratkan seperti matahari. Pada sanggup menerangi seantero alam, ini ora kena dinikmati keindahannya. Wong apa kaya apa kuat mripate seprapat jam berenas tengenge belerang. Ini apa betul? Dan Nabi Yusuf ini diibaratkan seperti bintang dan rembulan. Yo bersinar tapi bisa dinikmati oleh setiap orang dalam keindahannya. Wong sing beleken besi bisa ndeleng lain keindahannya matahari dan bintang. Nilai mari sengenge aja kok wong sing beleken. Wong sing mripat sehat mawon tidak akan pernah mampu menatap cahayane matahari. Jadi bisa dipahami ini. Ini dari segi akhlak. Langgerkan no Gusti Allah mawon menilai ngalem mari kemuliaan akhlak Rasulullah, maka kita pastikan panci orang mau menungsa sing bagus akhlaknya niku ngungkuli maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena memang salah satu tugas utama Rasulullah adalah diutam bima makarimal akhlak. Kanggo nyempurnaaken kemuliaane budi pekerti utawi akhlake menungso. Saged dipahami niki nggih. Wis mulai jelek aku ndelaran nyoba. Saestu yang mulai yang mati ditahan ya Bu.
Masya Allah. Wong angger mulutan kok didasari rasa demen maring Kanjeng Nabi. Tengere wong demen wong seneng niku gampang, Pak. Seneng kandhang. Kaya ki Mas kajenengan piye Mas? Demen karo radine miyen kan? Wong dinggon kan jenengane apa sih kaya iki? Mantan. Enten tahun 2000 sedikur kasih wonten Mas. Kawan miye. Oh, kawan ini. Mas sinau gitu. Ketika jenengan lagi demen maring seorang perempuan, itu kan pasti selalu terbayang. Jenengan lagi makam seolah-olah radine temengkringan sendok. Jenengan arep ngombe seolah-olah radine ngelangi nang jero gelas. Jenengan dodok nang air WC seolah-olah sing metu gue. Masya Allah. Karena saking demennya siang terbayang-bayang, malam terkena-kena, sulit mata untuk terpejam sebelum membaca suratmu, oh radinem. Nah, boleh ngaku demen karo Rasulullah mestinya seperti itu. Sering nyebut asmane Kanjeng Nabi. Caranya apa? Kanthi ngatahaken mau sholawat maring Kanjeng. Sholawat, ayo sholawat. Wong Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat. Wong malaikat wae sholawat. Terus beri sama gimana? NKRI harga mati sholawatan sampai pagi. Taubat sebelum mati. NKRI harga mati sholawatan sampai pagi. Taubat sebelum mati. Irfannya kebeli ya Mas? Vokal hati Mas orang nanti. Kita gawe suaraku sih nomor ditunggu itu Mas. Niki. Nah tentang kemuliaan sholawat ini Masya Allah Pak. Wong lek betul-betul nih maca sholawat niku didasari mahabbah maring Kanjeng Nabi. Betul-betul tiang kon mau badhe dituntulungi dari segala macam kesusahan kalian Kanjeng Nabi. Kulo nate mau seduluripun kisah. Riyin niku wonten tiyang sugih. Harta bendanya padah, juragan. Sampai satu ketika wong jalane dunia ini berputar. Berkentenan mestine tiang ini jatuh bangkrut. Wis jatuh bangkrut bandane tong dunyane tong usahane gagal ditambah utangnya akeh. Balangsana mboten Pak. Jatuh miskin tok nek utang ora akeh mending minimal bisa turulani. Tapi anu dasare maune sugih tapi terus melarat. Ini kan Masya Allah budi melas iki. Lho barang pun melarat utangnya akeh. Niki tiang sehari semalamnya boten pernah sepi ditugeri wong nagih. Awit tangi turu nganti turu maning kasih turu beti kuga. Digeleti nang wong nagih. Urip kaya kira-kira cara jenengan betah apa ora? Kalau betah nang mboten. Saestu. Lha masalah sing supaya apa? Jenengan rumah ses niku di tengah alam dunia seprana-seprana sing wis 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun rumah sabun kepenak membuat dari uripe Bu. Dereng Bu. Tapi ya betah. Kulo tekan lho. Kulo jenengan urip nang maring dunia niki ya ora pati kepenak. Berkasa. Sing marahaken betah kira-kira apa Bu? Apa krono bapaknya ganteng banget? Ini Pak, apa krono jenengan kagungan istri sing moblong-moblong? Eman-eman bukan dari daerah wong, itu peringkat dosa umpamane. Niki sing kadang-kadang kita mboten menyadari.
bahwa kehidupan itu dengan dalam dunia ini adalah dalam rangka padosanmu kanggo mengais kehidupan kebahagiaan yang abadi genjang nalikane soal nangasane Gusti Allah. Jangan ngerasani banget Pak. Wong nanti dunia ini kurang tahu uripe sengsara pangapunten. Hidup dalam serba kekurangan kok mboten diparingi manah iman. Dunia mboten kepenak-penak dalam dunia niki ada batasannya. Ono watese ono kontrake. Tapi ketika kesengsaraan kita soal ngarsa Gusti Allah, sebab mboten sowan kaki beto iman lan Islam niku kesengsaraan sing abadi mboten batasane. Nauzubillah min dzalik. Niki maksud tiyang sing wong sugih kemudian jatuh miskin niki setunggal wekdal niku berpikir jenenge wong wis kebuan dalan niku kan nang dindi sing digolek utang sing digelati utangan Pak nggih. Wong dalam kesusahan uripe awet rezekine seret usaha nopo mawon gagal niku sing terpikir biasanya nopo Pak? Kolek utangan. Nggih lho mboten. Menang bae kaya wong ora tau utang mereka. Niki tiap ini sami. Karena dia merasa boten jalan keluar yang lain untuk menyelesaikan hutangnya dengan orang lain, pasti sing terpikir nang dheweke golek utangan punya utang ning sing kira-kira kudinya utang bisa kopo. Alon-alon, syukur-syukur sing diutangi kelawen. Utangane minimal bisa utang ora gelem. Allahumma. Sing ngambil jelas utangnya. Nah, para tenaga ada muka-muka bisa utang orang gelem pamile dengan semangat. Niki tuki tenggene tiyang sugih. Rembukan hutang piutang kita ambil contoh sing mudah mawon misalkan 1 miliar. Jadi utang 1 miliar. Wong apa jane kamu utang 1 miliar kena punya utang daripada nyong esok sore ngawan bengi ditagih utang nang ngaring wong. Ya nyong mending ditagih nang ngaring kita sing kapan. Syukur daya nyerutang ora ya diikhlas layak. Wis pangapunten Bang. Nyong kalau dikasih kaca, jadi sing biasa alasan. Nyong sih kelas baik, bojone nyong kok. Soalnya yang tidak ya. Sing alasan nih. Apa berikan pengalaman pada kalau nyong sih. Buatan Bu, agar masalah manajemen keuangan, itu perlu memang mengacungkan jempol yang luar biasa, mari membantu. Bagaimanapun caranya, pembantu itu selalu bisa menyelesaikan masalah dalam segi ekonomi. Ini fakta kok. Ini kadang-kadang sing nyong ora cocok karo bojone nyong derek. Kuwi nuju nyong kongkon tuku rokok, butuh basna rokok apa super umpamane. Kulo maringi duit 10.000, mesti jawabannya iya kurang bang rokok super masa 10.000. Nggih lho mboten. Ning barang kulo paringi 50.000, tumbas rokok bu, rokok super. Tekan rumah. Iki jujule ku pas. Dikene soal harga yo. Umum berarti nggih. Jago ini lagi ngomong rusukan dolannya ora kok. Tapi luar biasa kok dalam masalah manajemen keuangan dan penyimpanan itu luar biasa. Kulo dari kita butuh gelek-geleki benane bojo esuk nganti sore mani ora bakal ketemu kan. Ini mungkin sing bener cewek kok nanti ketemu. Tidak pada. Tapi memang butuh seperti itu, Bu. Panjenengan kan memang memiliki tugas untuk memanage ekonomi keluarga. Duit kok dibruk nang-nang orang sekira-kira mesti ora bakal ketutukan.
Wis parang urung duit balai dewek, rokok arep tuku ya mesti jano, kondangannya nyado maning. Alhamdulillah. Ini apa nih orang buksa? Nah terjadi kesepakatan di antara kedua orang ini. Ya wis Pak, ya kan, nyo ya bisa ngutang Amerika semiliar, anggernya wis ora apa-apa, tapi kan aku nang wong loro, duweku karo bojone, dadi sing iya bukan sing genah. Wis semiliar kira-kira bisa nyutang kapan? Mikir. Nah, tapi daripada orang sing dadi baik, kan akhirnya ngomong sekonyong-konyong. Ya sebulan lah insya Allah. Ya wis sebulan, tanda tangan di atas materai, undang kadu saya mau seksi. Tukuk naroko, amplopi, pun tanda tangan barang, maksud. Kadu saya sama jenengan yang memiliki kenalnya. Oh, tiap sing bunti. Mungkin lihat bojo maning Pak Kades. Jangan orang ya Pak. Betul. Guyon nggih. Angger ora guyon jenengan modelnya mbok mikir apa maring anak-anak. Terjadi kesepakatan di antara kedua orang ini. Pun ketawa sur duit semiliar nang wis ngantri sing arep lagi. Dum niatar karo modal poro-poro karo modal yang tangkok ora lunas. Sampai waktu berjalan sehari dua hari seminggu dua minggu jatuh tempo 1 bulan poro-poro wis duwe akan simbolnya utang. Terus ditagih karena tidak dapat membayar hutang dalam tempo sing dijanjikan bersama. Akhirnya wong niki dibawa ke pengadilan. Di sidang terjadi keputusan wong sing utang tekan mangsane durungnya utang niki diputus bersalah, dihukum dengan hukuman penjara 5 tahun. Bamine. Barang pun diputuskan yang niki matur karo hakim, Pak Hakim. Kulo saestu ikhlas nek panjenengan hukum 5 tahun. Ning kula nyuwun izin kula tak wangsul tak pamit karo bojone kula. Mau pas kula mriki niku dereng pas mboten kepanggih kali bojone kula. Tulung kula tak wangsul enjing-enjing kula mriki malih ngandhang dhewek kali penjara. Lah hakim ini kan berpikir logis. Karena tersangka, terdakwa, wis diputus bersalah, penjara 5 tahun, kok jadi balik sore-sore, esuk-esuk kok arep tekaman nih. Iya nek tekanane ora. Angger kabur. Terus kemudian hakim niki berkata, "Wahai Pak, oke, jenengan ora kene barang ya. Monggo jenengan kami izinkan pulang besok pagi teka maning nang kene mlebu derek paling penjara. Ning saya butuh jaminan. Apa jaminane nek jenengan ora kabur? Apa jaminane nek besok tindak esuk jenengan wis bisa tekan kene maning?" Yang ini jawab, Pak Hakim, angger nganti esuk-esuk kula mboten dugi mriki malih benjang teng akhirat kula ora usah diaku dadi umat Kanjeng Nabi. Hakim niki atine bergetar. Ana wong kok nganti jaminaken awake besok nang akhirat ora usah diaku dadi umat Kanjeng Nabi. Niki mesti wong serius. Akhirnya diberikan izin wangsul. Tekan rumah Kandah karo sing wedon, wah kepriye iki sidane. Jangan-jangan ketemu polisi lo pas do mau digolek utangan. Anu Bu, alhamdulillah jane yang wis dihukum bersalah penjara 5 tahun. Ning aku njaluk keringanan karo Pak Hakim, balik sewengi piye arep pamit karo sampean, esuk-esuk yo kudu wis tekan penjara maneh. Lo kok bisa hakim percaya karo jenengan Pak? Kuwi ceritane kepingin. Anu Bu, kula matur karo hakim nek dina esuk ora balik paling penjara ben besok nang akhirat ora usah diaku dadi umat Kanjeng Nabi. Wong sing wadon dasarane salehah, Bu. Pak, niki jawab. Angger kaya gue Pak, berarti awak dewek ngutang karo Kanjeng Nabi. Aduh, siki maca selawat maring Kanjeng Nabi. Kemudian wong loro iki maca selawat sampai tertidur. Di dalam tidurnya yang ini dirawuhi langsung kalian Kanjeng Nabi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten panjenengan Pak kok tiyang saya kados makaten yang napa yang dijawab ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku kiye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing jenengane sampean sing dipun jaminan nang sampean nek nganti ngesuk ora balik mari penjara ora usah diaku dadi umatku. Lah jenengan kok ragu boten iki Kanjeng Nabi enten pigatos nopo? Aku tegal mari ngene iki sebab ngerti nek sampean ki duwe rasa sing banget percayane mari ingsun Kanjeng Nabi bisa ape syafaat nulungi karo jenengan. Pak, nek jenengan kepengin ngesuk utange lunas tekan nang gone kaduse. Ngomong bae njaluk duit 1 miliar jota ADG ya kena. Nggon nyarutang maring juragane. Lah kon nek Kanjeng Nabi nek Pak kados boten ngandel iki sing dawuh jenengan kepripun? Omongaken karo kaduse. Winginan bengi kaduse maca selawat ing 1000. Omongna selawat wis tak tambah. Lah mau bengi Pak kadus maca selawat dheweke ragu genep 1000 apa ora. Omongaken selawat wis genep 1000 wis tak tambah kabeh nang asane iki sun Kanjeng Nabi. Wah, esuk kami kuasi sholat subuh melayu oleh kaduse. Menyampaikan apa sing disampaikan oleh Rasulullah. Pak Kadus mendengar berita niku, tapi bukan dia bodoh. Niku terus matur nuwun Pak, gara-gara sampean aku sampai di titik salam karo Kanjeng Nabi, sampai diberikan berita nek sholawatku wis ditampa karo Kanjeng Nabi. Ya 1 miliar nganang dolar utang, tak tambah 1 miliar mani sebab yo matur nuwun karo panjenengan, gara-gara panjenengan aku bisa sholawat utawi salam saka Kanjeng Nabi. Pundi pira Bu? 2 miliar. Wis jujur ya. Barang itu terus mangkat kubruk nang gone penjara. Ternyata teng riku wis dipopot karo hakime. Dipopot tentang jenengan Pak Hakim ora balik-balik. Lho enten apa Pak Hakim? Kulo kan janji anjing iki mesti buntuke mriki. Pun kulo tak mandang tak sebelah pundi. Pak, sampai tentang orang krono arep mlebu mari penjara, tapi aku mau dari dirawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rawuh nang gone impenku, angger aku besok nang akhirat kepengin kumpul bareng karo Kanjeng Nabi, kon nyarutang nang utange sampean. Ya semirjan nang nyarutang. Saking bodohnya sebab diberikan berita ayo karo Kanjeng Nabi tambah 1 miliar mani. Jadi tidak Bu. Ada sangat tunggu di kamar. Ya kan? Ya urusan duit mesti sing jawab pas cepet Mas. 4 juta, 4 miliar. Lampun niku gari wong sugih sidutang ini kan laju-laju pangapurane. Lekap piye sih? Aku mau dari tirawih Kanjeng Nabi, angger aku kepengin besok nang akhirat bareng karo Kanjeng Nabi, utange sampean kontak ikhlasna. Nah sikin jenengan utange karo kula 9 wis tak ikhlasna, ketambe mani 1 miliar banget bunga aku gara-gara jenengan mau dari tirawih Kanjeng Nabi. Pinten Mak? Pinten? Totale 6 miliar. Niki berkah maca sholawat maring Kanjeng Nabi. Jadi sholawat niki satu-satunya ibadah sing tidak butuh syarat apapun lalu. Ibadah liyane sholawat, kaya misalnya sholat, zakat, sedekah, niku membutuhkan berbagai macam syarat dan rukun. Sholat kudu nepati syarat rukunnya. Kudu khusyuk, khudu dan lain sebagainya. Lek kepengin ditampi kalian Gusti Allah. Tapi selawat niki boten. Jenengan selawat kalau duwe suara sing bagus ben dialempong, niki tetep dirakan ganjaran rasane Gusti Allah. Mulane ibadah yang paling mudah turmami mesti ditampa niki hanya selawat jumatan baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi Muhammadun Basyarullah Kalbasyari Berhulakan Yakuti Bainal Hajat
Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa nanging ora kaya lumrahe manungsa. Kanjeng Nabi iku kaya inten saniyane Nabi kaya watu hitam. Allahumma niki salah satu keajaiban sholawat. Wonten setunggalipun kisah. Ini kula sengaja memberikan beberapa kisah sebagai motivasi kita agar remen utawi senang mau sholawat dumateng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kisahnya zaman rumiyin niku wonten tiyang sing kaliyan Gusti Allah diberikan harta yang melimpah. Setiap tahun tiang niki nggadahi kebiasaan nganakaken mulut gamba, ngumpulaken tangga teparo, menghidangkan berbagai macam makanan sing tujuane kanggo ngurmati mulyakno dina laire Kanjeng Nabi. Niki dilakukan terus menerus secara istiqomah dalam kurun waktu bertahun-tahun. Nah, sampai suatu ketika pada satu